Terus nak kuburan niku dereng dino akhir gitu. Terus nyata mumpung kula eling nggih. Kula boten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih boten nggih. Kuburan niku dereng dino akhir nggih. Kuburan niku dereng dino napa? Akhir. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku ra tok. Alasane semua Quran tentang dino akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit, sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala banun. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati iku ora iso dikirimi donga, mergo nek wis mati berarti wis ning alam napa akhirat. Niku salah nggih. Dados kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiang mati ini mbek Nabi tisih disolati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artinya nyolati wong sing wis ra iso napa ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa disolati. Lah alasane tapi berkorong dipendem, lha dipendem ora. Nabi nate nyolati nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dalu-dalu dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih napa tahu. Setelah tahu Nabi sholat di kuburan. Ini dipendem loh, dipendem. Nah soal kaifiyah wong macam-macam. Ono sing model 7 dino, 40 dino. Kowe ora cocok kaifiyah lah. Tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi donga. Soal kaifiyah niku nek ora di dhuwit ora usah acara malah utang tangga. Nah, soal kaifiyah ku ya bener tangga kula. Gus mangke dalu tenggen kula. Apa? Selamatan, Gus. Bapak kula niku mati. Lagi lah anak kiai khol Gus, nak biasa selamatan. Jadi ndak nih kalau terangkan ngeten di tiga Quran bahwa teori aswaja ahli sunnah aswaja katut. Nah cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama. Ini wonten ayat ngeten nggih. Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yubasun. Jelas ki ayate. Wa min waraihim wong nek wis mati iku min waraihim. Ada hari di depan mereka. Warok teng mriki maknane depan, mboten belakang. Barzakhun utai alam barza. Sing alam barza itu batese ila yaumi yubasun. Maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso diarani yaumi yubasun. Ayate jelas ya wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubasun. Nah tapi semua kritikus tentang wong ngirimi domane mayit nganggo dalil tentang akhirat, padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham kan? Paham kan orang? Coba ini. Waca ayat ini. Kalau baleni malih iki. Tapi paham ora usah ya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil maksud rocoslah meyakinkanlah mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat. Zaman Nabi Sugeng lawan adarane ngeten al-qabru imma raudhatun min riyadil jinan au khufratun min khufarin. Raudhah itu terase, kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma tapi belum surga ya belum neraka. Ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah itu batese ila yaumi yub'atsun. Sampai terjadine hari kebang. Berarti fayaumul ba'si ora yaumul kubur ya urung yaumul ba's. Mane sampean nak ndongakno wong tuwa sing mantap iku jek ning donya, janji jek iso disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok ya kesusulan utang. Dadi wong nek jek utang lu ruhe gentayangan. Mulane jek utang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemene bobo salat terus utang musuh kowe malah gentayangan. Mergo ora gablek. Nah sudah gablek ning donya ning kuburan paling yo ndablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat yo tenang. Tapi nek sing biasa saleh kok Mustofa grogi. Mergo utang niku pancen masalah tenan. Lan kula suwun ora mendesak, tapi nek kowe wis
rezekimu kau utang gimana di bank mati ya malah repot meneh dadi wani cari kanca kula ngoten Gus utang mbek jamu bojo abdi cara kiai-kiai abet utang abet jamu bojo karena utang nek mati udah dibrokno bojo ora iso atau golek utangan penting bojo seneng timbang no timbang ra utang bae bojo biasanya es mati kan es mati biar es tak ikhlasnya kan berarti mati itu bagian dari solusi nanti apalagi bank-bank modern saya kan ngeten uang diutang kan gak dibeban anak putu uang mati ya dianggap jadi bank-bank saya ini mulai apel lah mati dianggap mana ada iso nyaur guys mati wae pokoknya kalau kali ini malah ini karena masalah mau najiran kudu percaya guru-guru kita sampai wali songo itu wong-wong alim orang mungkin dongakno mayit tanpa dasar terus saiki ana beberapa aliran sawangane kiai-kiai dhisik bento kabeh mergo terus didalili dina kiamat kula berkali-kali debat sama mereka gak mudeng blas barang ngerti nek aku hafal Quran tak tantang aku iku hafal Quran ya ngerti ayat iku tapi ra tahu dia makna goblok ngono iku barang nak terangno ayat wa mi waraihim barzakhun mikir ternyata saya salah Bapak ya ternyata salah mulai dhisik kok ternyata. Nah ternyata salah terbelakang. Salah mulai min awalul akhir itu salah. Umpama wong iku ra iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Gunane apa mbok jalukna sepuro? Nak jalukna sepuro ora nah soal ngitung dinane 40 dina kowe iso berdebat jare peneliti Hindu mbek Buddha iku kultur Jawa. Nah jare kowe ora ya ora ono kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran nggo kegiatan. Tapi sementing ojo kriminal aja napa? Ya tukaran nggo kegiatan pantes-pantese kiai kok ndek musa kan keren timbang ra duwe napa? Musa sawangane uripe ora ono sing nganggep, ana ono sing ngajak debat kan sawangane ono rival napa? Keren napa? Ya. Tapi nak masalah keturutan donga niku tetep saniki wonten mayit gada utang haji kabeh ulama ijma nggih nyaur haji nak zaman urip ya mbak wajib haji kok mati dirkae ora mulai dibagi sampai ana kaji napa amanah artinya masih kena khitab karena dia belum di akhirat kena khitab menyelesaikan hajinya. Kalau dia punya utang ya punya khitab menyelesaikan utangnya. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena khitab apa enggak? Kena. Karena dia sudah mati khitab itu beralih ke anak putune. Jadi kudu ngerti ya, jadi wong teng kuburan iku dereng akhirat. Ya ayatnya napa? Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'asun. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam napa? Barzakh. Mane iki kuno do ngalim andare nang kuburan con bamis ning alam barzakh. Alam barzakh iku alam sing antara ya ora iso diarani donya nyatane ora iso utang, ora iso gadekno BPKB, paham nggih? Ya ora iso diarani akhirat nyatane urung swarga, urung neraka. Disebut barzakh. Jadi barzakh pemisah. Kados dengan ayat bainahuma barzakhul la yabghiyan antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzakh. Maknanya ada apa? Pemisah. Ya sama barzakh itu pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini mbak iku nak malam Jumat mulai terus nak sing seneng rokok nih mejane dikai nopo rokok. Lah nak sing seneng konten atau dikai repot. Lah nak seneng dunia seneng buat film porno kayak Ruhin misalnya, masa terus dikai apa? Dikai apa? Kalau seneng rokok misalnya. Nah nak sing seneng utang terus didene BPKB. Ya kacau orang ngono ya kacau. Nah itu kita pasti menentang. Tapi dia kata kan desa-desa terus ngoten. Mbam senengane iki wis tak kei bareng apa jadi gemblonge dipangan tikus wis dikalong dipangan bae. Ya mbah tikus niku aneh-aneh. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu pasti ora cocok. Tapi kita ngendalno mergo musawang awam, aturane nang musawang awam mbok arit anil apa jahili.
Engko generasi sing percaya iku kan yo mati, ora usah mbok geger mbok jatuh tukaran. Ngono nek mati kan karek kowe. Mulane kiye-kiye sabar. Alah sing keyakinan ngono dilongkas mati sembarno wae ora usah. Ora usah mbok suwepe, ora usah mbok napa lurus. Faham ya, terus niki penting kalau aturaken. Terus sing darani yaumul akhir huwa yaumul kiamah. Mboten yaumul kubur. Ora kok dina ketika ten napa kuburan. Nak teng kuburan niku ijek alam napa darsa. Mulane kena kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal niku mayit niku nak roh kowe yo nangis tenan. Niku kalau gadah cerita, ini terbukti sama lihat teng kitab I'anatul Talibin. Itu ada seorang wali mimpi. Ini yang cerita tadi yang hujah ilmiah. Ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nah, wong Yogyo kan wiridan ngirimi mayit itu benda apa? Mboten sing wulan ruwah ya. Ruwah. Nadran. Terus riyen wali-wali songo niku Habib nasab Yaman. Berhubung nasab Yaman niku nak kholi Nabi Hud niku ruwah. Ruwah ini sing kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo sanate wali songo, kholi Nabi Hud niku ruwah. Akhire kholi wong Jawa-Jawa delokno napa? Ruwah. Jadi mulane jenenge Sa'ban berhubung dienggo nyadran disebut napa? Ruwah. Terus niku nderek nyinduk kholi Nabi Hud teng pundi? Yaman niku wulan napa? Ruwah. Walhasil teng kitabane ana cerita, misale wonten canom bakul sayur. Misale ada anak jenenge Ruhin cakriting adol sayur. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat ku rebutan makanan. Rebutan yo nganti tukaran barang. Dadi ning kuburan yo nganti tukaran, yo rebutan. Kecuali wong sitok gak tau rebutan. Angger ditakoki mbah lha jenengan ora rebutan. Aku dhe anak jenenge Ruhin niku ngirimi donga aku sehingga aku ora perlu rebutan mungkin untuk paket khusus lah liyane iku mau paket wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat. Nah kadang-kadang dia ini nak kesuwen wis ana makanu masyarikil ardi wa gharibiha bariha wa bahriha pokoke santu untuk pokoke kena kabeh niki nek kok guru nyawi iso mana ngene. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge bener. Misalnya Ruhin yang pasar itu ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur itu diparani. Ternyata di pasar itu ada wong jenenge Ruhin ditakoi cong kowe nak bar magrib mau copo. Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati. Mau Yasin kanggo sapa kan dia yang sepah kula. Sudahnya sadar kalau mimpinya itu benar. Nah suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Mestinya wong saleh ora kriting ngene, ora roh, ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngipi bapake itu melok rebutan. Takok. Mbah lanjutan kok melok rebutan. Lah sing ngrimi aku wis mati, Jung. Terus parane ning pasar itu ternyata anak itu mati. Dadi rambut suplean apa? Yasin gitu, modul. Itu cerita-cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis sahih gini ku idza mata ibnu adam ing qata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bi awaladin sholihin ya. Itu jelas disebut Nabi awaladin sholihin ya. Nah, orang-orang aliran sekarang itu jarang ini. Jika hadis bertentangan dengan Quran maka dimenangkan Quran. Jebule Quran sing diwaca iku tentang dino akhirat atau dino napa? Kiamat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu khilafin endi ku. Mesti goblok ora sopan malah bakas Quran dan hadis kalau bertentangan menang Quran. Ya ora mungkin kanjeng Nabi ngendikan sesuatu sing beda mek napa Quran. Mosok Nabi rivale idene pangeran. Dadi Nabi di ide, pangeran di ide kudu menang lho idene pangeran. Lha kok malah goblok meneh wong Nabi kok dimusuhno pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume malah keliru meneh omonganmu malah tambah bute keliru. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rusuli. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dipendapat kecuali sing direstui Allah. Mana kok cuma goblok. Paham ya? Nah boleh tapi nak goblok tenan ojo yakin aja.
perkara. Jadi sampean kudu yakin semua dalil tentang mayit nggak bisa didoakan itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Barzah. Itu ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun. Barzah sampai kapan? Ila yaumi yub'asun, sampai hari kebangkitan. Artinya naruh hari kebangkitan urung iso darani alam akhir. Mun jelas ya. Tenang tuh. Paham? Paham ya. Jadi ikhsyauhu huwa utayaumul akhir yaumul kiamah. Nah barzah isok dereng darani dina napa? Dereng darani dina napa? Kiamat. Terus bukti ketiga tenggene Bukhari niku Kanjeng Nabi niku sholla ala ahli Uhudin sholatahu alal mayyit kal muwaddi ilahum. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Nggih ngendikan assalamualaikum daro qaumin mukminin wa inna insyaallah bikum napa lahiqun. Karena masih dianggap mereka alam duniawi sehingga dijak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau nggak bermanfaat tentu nggak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo akhir.